Menika dipun layani kalian Dinda Cantika nggih. Nggih. Aduh bahwa. Ayo Cah. Yo. Pamundhutipun busih menika Gubuk Asmara dados sesarengan Cakrabuana IR Audio Makoroteng. Cah-cah mulai tak satru hingga kayak lano lho Mbah bose Mbah sing marah-marahi cah-cah iki. Nah iya, engko dipotong kok. Potong ya Mbah ya. Oh, potong. Rasanya nyawang ya. Nggih, lanjutke Mbah. Lanjutin apa mboten? Lanjut. Oke. Catatan sajroning hati datan lontor saya merhati aku kowe dadi garwa marah kula
gubuk asmara sampun ke bawah.